أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala. Yang mudah-mudahan dengan bermajlis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan dengan terus kita bermajlis ta'lim kita akan mengetahui syariat Allah Subhanahu wa taala yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga kita bisa mencontoh beliau dan para sahabat, sehingga kita tidak termasuk orang-orang yang menyelisih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena ketika kita menyelisih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka ancamannya adalah neraka jahanam. Yakni Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa may yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wa may yushaqiqir rasula, dan barang siapa yang menyelisih Rasul mim ba'di ma tabayyana lahul huda, setelah jelas bagi dia petunjuk, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, dan mengikuti jalan selain jalan kaum mukminin, nuwallihi ma tawalla, nuwallihi maka kami palingkan, ma tawalla kemana dia berpaling, wa nuslihi jahannam, dan kami akan memasukkan dia ke neraka jahanam, wasaat masyira, dan neraka jahanam itu adalah seburuk-buruk tempat kembali. Yakni ketika kita sudah mendapatkan petunjuk bahwa ini hadis Rasulullah, ini sunnah Rasulullah, ini thariqah jalan kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wis ngerti hadise, wis jelas, mulane neng kono apa? Wa may yushaqiqir rasula mim ba'di ma tabayyana lahul huda, wis jelas petunjuk, hadise wis sahih, nggih. Tapi awak dhewe tetep isek gak dinggo hadis kuwi nganggo petunjuk liyane petunjuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Maka itu terancam nggih, meskipun nggih ketika dia itu orang Islam yang menentang nggih, orang Islam yang menyelisih Rasulullah, maka dia masuk kategori 72 golongan yang terancam masuk neraka nggih. Iku ketika yang menyelisihi itu orang Islam nggih. Yakni kelompok-kelompok niku nggih. Tapi sing dimaksud ayat ini ada dua maksudnya nggih. Yang pertama itu memang yang menyelisih Rasulullah dan menyelisihi kaum mukminin, yakni para sahabat Nabi Muhammad SAW, itu orang kafir. Jadi ketika orang kafir masuk neraka jahanam, tapi dia kekal di dalam neraka jahanam. Tapi nek sing wong Islam iki sing pemahamannya menyelisih pemahaman Rasulullah SAW, itu terancam masuk neraka
Tapi ketika ternyata benar-benar masuk neraka, tidak kekal di dalam neraka, ngoten nggih. Tidak kekal di dalam neraka, dan bahkan bisa jadi meskipun menyelisihi, Allah masih ada pintu tobat nggih. Sebelum dia meninggal ternyata dia bertobat, ya, atau memang Allah mengampuni, karena sing jenenge ancaman Allah itu terserah Allah Subhanahu wa taala, tahta masyiatillah. Mulane awake dhewe gak kena ndarani wong kuwi mesti neraka. Iku nglakoni bid'ah mesti neraka, iku gak kena. Mergo apa? Mergo nek ngantek di sepuro Allah Subhanahu kono, kita juga kecelik. Ya, mengklaim itu termasuk genane kayane apa? Mengklaim orang lain masuk neraka itu termasuk mendahului keputusannya Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek terancam masuk neraka niku boleh. Nggih, wong ahli bid'ah iku terancam masuk neraka, wong ahli maksiat iku terancam masuk neraka. Apakah nanti masuk neraka atau tidak, tahta masyiatillah, terserah Allah Subhanahu wa taala. Ngoten nggih. Itu terserah Allah Subhanahu wa taala, nek di sepuro Allah ya mlebu swarga. Nggih. Mulane ketika kita menyelisihi kok sudah tahu nek tahu menyelisihi ya tetap kudu beristighfar, bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Terancam nggih, terancam masuk neraka jahanam nggih. Uga neraka jahanam itu neraka sing ning kono tempat kembali sing paling buruk nggih, yakni neraka jahanam nggih. Ya termasuk apa? Termasuk misale kemarin ono apa hadis yang tak sampaikan tentang masalah zakat butuh haul, padahal enak hadis sahih. Dene muni gak butuh haul. Zakat itu gak hol-holan, misalnya ngono. Lha iku termasuk apa? Termasuk iku jenisnya menyelisih Rasulullah dari kalangan kaum muslimin. Nggih, dari kalangan kaum muslim wong Islam dhewe. Nggih, wong Islam dhewe ana sing menyelisih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi dia gak perlu haul, padahal ana hadis Rasulullah SAW pernah bersabda nggih, Nabi SAW qol nggih, laisa fi malin zakatun. Tidak ada nggih di dalam harta itu zakat nggih. Hatta yahula alaihil haulu nggih, sehingga berputar selama satu tahun, maka tidak dikatakan zakat. Maka kita jangan mengatakan itu zakat. Seandainya mau mengeluarkan berapa persen pun itu namanya sedekah kan ngoten nih. Tapi nek dia bersikap ngarane iku zakat, berarti dia masuk kategori wa may yushaqiqir rasul mim ba'di ma tabayyana lahul huda. Masalah wis petunjuk wis jelas, kecuali nek petunjuk gak jelas iku pintu maaf dari Allah Subhanahu wa taala masih terbuka, karena orang bodoh. Wong bodoh iku iso disepuro karo Allah ketika dia masih mau belajar nih. Jadi wong iku ternyata kita iku dari dalam amalan keseharian ono sing salah, misalnya sholat ono sing salah. Kadang masalah puasa juga ono sing salah. Iku nek karena kebodohan kita, padahal kita masih mau belajar, iku sik disepuro karo Allah Subhanahu wa taala. Sing jadi masalah iku wis seroh, isek tetep dilakoni, bukan karena kebodohan ini sing rodok parah ngoten ya. Nek bodoh tetap masih belajar, iku insyaallah masih disepuro karo Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek bodoh gak gelem belajar, nah iku beda meneh, dosane lebih dhuwur meneh timbang karo sing bodoh masih belajar. Mergo gak ngerti kan, termasuk jahil nih. Bahkan Imam Ahmad pernah mengatakan nggih, man radda haditsa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa huwa ala jurufin harin. Barang siapa yang menolak hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka dia berada di jurang yang akan runtuh. Yakni sebagaimana di dalam surat At-Taubah dijelaskan bahwa fi jurufin harin itu padha membangun omah ning gone tepi jurang emang sing ape longsor niku. Ngisore neraka jahanam. Kan nek ning gone bukit-bukit sing ape longsor modele kan gampang longsor. Dia bangun ning dhuwur ngene iku, ya pasti nanti akan longsor. Itu termasuk wong-wong sing menolak hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia terancam masuk neraka jahanam, kecuali nek Allah menghendaki dan mengampuni mereka, maka tidak jadi masuk neraka jahanam meskipun gawe omah ning gone tempat sing longsor lah gak sida longsor, Pak. Ya, arep meninggal digawe tobat, sak klebatan tobat sebelum nyawa di kerongkongan diterima Allah gak sida mlebu neraka niku saged. Makanya kita harus berhusnudzon kepada siapapun nggih. Jangan sampai ngecap wong liya iku mesti neraka. Tapi nek terancam neraka boleh. Nggih. Amalan ngene iki terancam neraka boleh. Tapi nek wong amal ngene iki mesti neraka tidak boleh. Nggih. Mergo ancaman niku terserah Allah Subhanahu wa taala, dan Allah iku akeh maha ngapurane. Tapi nek janji wong sing amal ngene mlebu swarga pasti. Karena Allah itu tidak mengingkari janji, ngoten nggih. Kemarin kita selesai bab nggih, hujan kemarin nggih, hujan.
Kemarin niku nggih lumayan kathah sing mboten dugi nggih. Udan deres nggih. Jadi kemarin babnya selesai, tapi pembahasannya insya Allah tidak jauh berbeda karena hanya kesimpulan saja nggih, kesimpulan dari materi utama. Jadi mboten usah dibaleni nggih. Langsung babu qaulillahi ta'ala, bab firman Allah taala, ayusyrikuna ma la yakhluqu syai'an wa hum yukhlaqun. Di sini di bab ini nggih diterangkan tentang bahwasanya nggih bahwasanya batilnya sesembahan selain Allah Subhanahu wa taala nggih. Jadi batilnya sesembahan selain Allah Subhanahu wa taala diterangkan tentang kebatilan semua sesembahan dan kekurangan mereka nggih. Yakni sesembahan orang soleh, kuburan, terusan kae nggone badannya yang kuwi sendang dan pohon, batu dan lain sebagainya itu nggih. Dan juga menjelaskan tentang nggih kebatilan mempersekutukan Allah dengan para wali nggih. Wali nggih. Kenapa mensekutukan Allah dengan para wali, berdoa kepada para wali itu batil? Karena apa? Karena dengan Rasulullah SAW nanti saja tidak bisa, apalagi kepada para wali di bawah oleh Rasulullah SAW. Nanti keterangannya ada hadis di berikutnya nggih. Bahwasanya Nabi Muhammad SAW sendiri tidak boleh dijadikan Tuhan selain Allah Subhanahu wa taala, tidak boleh diibadahi nggih. Ayusyrikuna apa to nggih? Musyrik sapa sira kabeh? Ma ing sesuatu nggih. Sesuatu apapun itu sifatnya umum nggih. Baik benda bernyawa maupun tidak bernyawa nggih. Benda mati sama saja nggih. Jadi benda bernyawa maupun tidak bernyawa. Ama itu isinya apa saja umum sifatnya nggih. Ayo syirikuna apa ta musyrik sapa ma ing sesuatu layah lukang ora nyiptakno apa ma. Syai'an ing suwiji-wiji. Jadi sing berhak diibadahi iku sing iso nyiptakno. Sing iso nyiptakno namung Allah Subhanahu wa taala. Jadi sing berhak diibadahi namung Allah Subhanahu wa taala. Wa hum utawi ma, yakni sesembahan ma isine sembahan akeh iku mau termasuk wali, termasuk nabi nggih. Mergo Nabi Isa juga disembah nggih. Termasuk wali, termasuk nabi, termasuk pohon dan lain sebagainya iku yukhlaquna den ciptakno apa ma. Jadi kabeh ma mau sesuatu mau sing diciptakno kabeh ora nyiptakno sehingga gak layak untuk diibadahi. Wala yastati'una lan ora kuwasa sapa ma mau lahum maring wong sing nyembah nasron ing nulungi, dan mereka tidak bisa menolong. Mereka tidak bisa menolong. Mun kula waos tafsire nggih. Ayo syirikuna. Iku mang sing tertera teng mriku nggih. Ayo syirikuna apa ta musyrik kabeh kelawan Allah fil ibadati ing dalam ibadah. Kenapa ning kene diarani ing dalam ibadah musyrik? Karena gak mungkin wong iku ngarani ana pencipta saliyane Allah Subhanahu wa taala, gak ono. Nggih, sepanjang zaman belum ditemukan ana keyakinan sing ngarani ana pencipta selain Allah Subhanahu wa taala. Nek ana keyakinan sing gak ono nyiptakno iku ono, tapi sing pencipta selain Allah iku koyoke gak gong tau krungu. Nduk aliran apa sing duwe keyakinan Tuhan selain Allah iku iso nyiptakno sing disembah iku. Kula dereng nate pireng. Nun, ateis iku dia meyakini tidak ada pencipta. Nah iki tidak ada pencipta. Niki sing kula maksud niku keyakinan apa? Hindu. Sang Yang Widi yang dimaksud sebenarnya juga Allah sebenarnya. Dia kan enggak menyebut Allah. Ya, sebenarnya yang dimaksud juga Allah sebenarnya Sang Yang Widi, yang Maha Esa juga. Tapi prakteknya kan enggak mengutarakan Allah. Ya. Jadi bahkan Sang Yang Widi di agama Hindu itu diterangkan juga, bahkan termasuk para ulama menerangkan juga bahwasanya bisa jadi Siddhartha Gautama itu dulu itu nabi. Bisa jadi seperti itu, kita semua tidak tahu. Buddha. Oh, Buddha nih nggih. Kalau Hindu Sang Yang Widi. Siddhartha Gautama. Ya, itu bisa jadi itu dulu seorang nabi nggih. Karena nabi yang tidak diceritakan itu banyak sekali nggih, yang tidak diceritakan di dalam hadis maupun Al-Qur'an. Jadi ajaran-ajaran itu, ajaran-ajaran yang beredar itu bisa jadi dulunya ajaran samawi nggih. Jadi para ulama mendugai sampai seperti itu nggih. Dulu kaya Hindu wae dari sisi pakaiane bareng.
Beda sing pakai kaya wong tawaf iku. Oh, Buddha ngene. Oh, ngoten ya. Buddha ngene. Nggih. Oh, ngoten ya. Buddha ngene nggih. Nggih. Jadi memang para ulama itu banyak sekali yang disebutkan di antara keyakinan agama itu bisa jadi dulunya dari seorang nabi dan rasul cuma diselewengkan sebagaimana agama-agama yang sudah jelas samawi kaya dene agama Nasrani. Itu sebenarnya juga agama samawi tapi diselewengkan oleh pengikut-pengikutnya. Nek wong Jawa sing muni karek sing ngecet lombok, padahal dhek salat wae ora. Salate ora to, Mbah. Tapi karek sing ngecet lombok jarene. Sing ngecet lombok maksudnya nggih Allah sebenarnya maksudnya sing dimaksud itu sebenarnya Allah. Yang dimaksud. Sapa meneh sing ngecet? Maksudnya sing nyiptakno kan. Nggih. Sing ning dhuwur wis karek sing ning dhuwur, Mas. Padahal dia yo gak salat ngono. Karek sing ning dhuwur, Mas nek ngatur piye ngono. Nggih. Jadi apa to musik sapa sira kabeh bi kelawan Allah fil ibadati dalam ibadah ma ing perkara yahlukan ora nggih. Nyiptakake sapa ma mau sayang wiji wa hum hale utawi ma iku yuhlakuna den ciptakake apa ma mereka itu diciptakan walastatiuna lan ora kuwasa lahum kedue ma mau nggih kedue ma mau lahum kedue wong sing nyembah aili abidhim tegese kedua sing nyembah nasron ing nulungi. Dadi ma mau sesuatu sing disembah mah gak iso nulungi sing nyembah. Wala anfusam lan ora awak dhewene ma yang suruna nulungi sapa ma. Yo gak iso nulungi awake dhewe. Berhala-berhala, kuburan-kuburan, sendang-sendang gak iso nulungi dhewe, awake dhewe. Bin maniha kelawan nyegahe ma miman saking wong aroda kang ngarepake soman bihim kelawan ma suan ing keburukan min kasrin bayan saking mecah ogeri utawa liyane mecah nggih. Sampean apa wit sing didanyangno iku sampean tegur dhek gak iso mbela diri. Watu-watu sing watu akik sing dipuja-puja iku mbok gecek iki gak iso mbela diri. Ngono maksudnya Allah iku apa yang ngepiyekno ngono lho. Nggih ning Al-Qur'an gak iso mbela diri mereka iku. Nggih gak iso mbela diri. Dadi watu-watu sing jarene keris sing jarene sakti iku njajal sampean las tugel gak ngara iso mbela diri. Sampeyan oklek-oklek iso, sampeyan tutuki gak iso mbela diri, jarene sakti. Coba lah jarene sakti sampeyan tutuki gak iso mbela diri. Iya to? Jajal keris sing sakti ndi sakti hanya keris sampeyan tutuki lah kalah. Ya ngono. Isih sakti wonge. Ya digaekno ganden wae kalah. Ya ini gak iso melindungi saka nggone kerusakan kaya dene berhala-berhala sing dikapaki karo Nabi Ibrahim. Wal istihamu tawi pertanyaan iku litaubihi nganggo makna apa faedah makna ngolok-ngolok. Dadi Allah sebenarnya mengolok-olok sesembahan selain Allah Subhanahu wa taala. Wa in tadhum lan nyamun donga sapa sira kabeh hum ing berhala mau ailas nama tegese ing berhala ilal huda maring petuduh layat tabiuna ora bakal anu berhala mau kum ing sira kabeh bitafifi wa tasdidi sawaun iku sawaun padha uga alaikum ing sira kabeh ada autumuhum apa to ngajak sapa sira kabeh hum ing berhala mau ilahi maling petunjuk antum ta sira kabeh iku samituna meneng sapa sira kabeh sampean meneng utawa bocah omong wis gak ngarah iso krungu andu'a ihim saking ngundange saking apa iku ngundang ing berhala mau layat tabi'u ora bakal anut sapa berhala mau li adami sama ihim krana ora ana ning ngrungu. Dadi berhala-berhala gak iso ngrungu. Innal ladina satamene wong akeh taduna kang nyembah sapa ladina tabuna sing nyembah sapa min dunilai sang salewa ibadun iku kawula nggih. Jadi innal ladina satamene berhala akeh ngono. Innal ladina satamene berhala akeh yani sesembahan akeh taduna kang nyembah sapa wong akeh ing berhala mau
iku tak buduna tegese nyembah sapa wong akeh nggih sapa sira kabeh min dunilai saking saliyane Allah iku ibadun kawula. Dadi kabeh mau hambane Allah Subhanahu wa taala mamlukatun kang den miliki. Kabeh iku dikuasai karo Allah Subhanahu wa taala. Jadi kabeh berhala memang dikuasai karo Allah Subhanahu wa taala nggih. Amsalukum nggih kang ngumpamani sira kabeh nggih padha wae hamba, padha wae berhala-berhala padha wae hamba. Fad'uhum mongko ngundanga sapa sira kabeh hum ing berhala mau falyastajibu mongko ora bakal nyembadani falyastajibu mongko nyembadani sapa berhala mau lakum maring sira kabeh doa aku ing dongae sira kabeh ing kuntum lamun ana sira kabeh ku sadiki memang bener nek bener nang donga ndoke dikabulno to ora fi annaha krana sak temene asnam iku alihatun nggih pira-pira berhala nggih innaha sak temene asnam iku alihatun pira-pira sesembahan nggih. Tsumma bayyana mongko nerangake sinten Allah goyata ajzihim ing puncak apese berhala mau wafat dolalan ngutamake sinten Allah abidihim ing sing nyembah berhala mau alaihim ing atase berhala. Dadi wong iku sing nyembah berhala iku luwih utama timbang karo berhala. Menurut Allah piye maksude faqala mongko ngendika sinten Allah taala alahum apa to iku keduwe berhala Allahum apa to iku keduwe berhala arjulun utawi pira-pira sikil yamsuna kang mlaku sapa berhala mau biha kelawan sikil mau. Nduwe berhala mau iso mlaku ta ora? Kan ngono. Maksude ngono. Lah sampean iso mlaku kok sampean sing nyembah berhala ngono maksude. Nggih. Jadi berhala iki iso mlaku ta ora? Yo. Ngantek ngono lho asline. Iku wis nek kita wis logika aja iki kanggo wong-wong sing nyembah berhala maksude. Kita ya wis gak mungkin ya. Wis iman ya kan ngono. Jadi alahum arjulun yamsuna biha. Apa to berhala iku duwe sikil sing dienggo mlaku? Lahum utawa iku keduwe berhala aidin utawi tangan. Jam'u yadin jamae lafat yadun ya, tangan. Ya berarti sunakang demek sapa berhala biha kelawan tangan mau. Apa dhek di tangan sing kena dienggo demek? Amlahum utawa iku keduwe berhala ayunun utawi mripat yubsiruna kang ngawasi sapa berhala biha kelawan mrikat mau amlahum utawa nggih iku keduwe berhala adzanun utawi kuping yasmauna kang ngrungu sapa berhala biha kelawan kuping lho mosok ya iso krungu kan ngono padahal sing nyembah duwe kuping duwe sikil duwe tangan kan ngono maksude iku dienteki ning kono iku nggih istifhamun nggih iku istifham pertanyaan ingkarin ya. Istifhamu ingkarin pertanyaan sing mengingkari. Ai laisa tegese ora ana lahum iku keduwe berhala apa saeun suci-wiji mindalika saking mengkono-mengkono sikil ganti tangan ganti mripat ganti kuping mimma saking nggih mimma bayane saking perkara huwa utahe ma iku lakum keduwe sira kabeh lho sampean duwe lho sampean duwe sikil, duwe tangan, duwe kuping, duwe mripat. Dadi maksudnya Allah iku sampean sing nyembah iku asline luwih utama, luwih mulya, luwih sempurna timbang karo berhala sing disembah asline ngono. Fa kaifa mongko hale kaya apa tabuduna nyembah sapa sira kabeh hum ing berhala mau antum hale utahe sira kabeh iku atammu luwih sempurna. Apane halan keadaane minhum timbang karo berhala. Lho kenapa kowe nyembah berhala padahal kowe luwih sempurna keadaane. Nek kowe pengen sugih ya mergawe ndek tangan, duwe sikil, dirno-reno kok budal ning gone sendang. Sendang ora iso apa maksude ngono. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring wong kafir ya Muhammad ud'u nggih ndonga sapa sira kabeh sira akum ing sekutune sira kabeh ilahalaki nggih maring kerusakan ingsun. Nek pancen bener cur nang didongakno aku dongakno elek. Nggih. Donga ning gone Mbah Danyang maksude sumaki duni mongko nuli rekodaya sapa sira kabeh ing ingsun. Fala tandiruni mongko aja nunda nggih sapa sira kabeh ing ingsun. Aja tunda cul nang tekakno balake saka nggone Danyang nek iso kan. Tamhiluni tegese aja ngakhirake sira fa ini mongko saat temen ingsun iku la ubali ora peduli sapa ingsun bikum kelan sira kabeh aku gak peduli. Kenapa gak peduli gak wedi mbek Mbah Danyang iki alasane.
Jadi kita itu gak oleh wedi mbek badanya nggih, mbek sing sembah niku misale sampean kena ilah, sampean ora usah kuwatir diserang, dilapurno badanya. Wah iki enek sing ngenyek sampean ora usah kuwatir ngono nggih. Maksudnya apa? Rasulullah ngajari ngono nggih. Aja wedi. Ya aja wedi, ora melok manganan aja wedi, ora melok nanggep wayang aja wedi. Iku maksudnya nggih. Nah. Umpama sampe wonge mbok dawahi ya aja wedi sampean nek dilapurno badanya ngono maksudnya. Kenapa kok ngono? Gak peduli terus Rasulullah ngono gak peduli. Inna waliyallahu sak temene nggih. Zat kang nulungi ingsun, inna waliyallahu sak temene zat kang nulungi ingsun iku Allah. Sing nulungi ingsun iku Allah, tapi sampean wani ngono kudu gandulan ning gone Allah Subhanahu wa taala. Gak kesambet sampean. Kan ngono, gak ndedongane iya. Wong sing wani badanya ngono nek gak ndonga gak merek Allah ya kalah. Ngono. Iso kesurupan bereng ngono. Tapi nek sampean wis bertauhid gak ngarah ngono. Mulane ning kene gandulane ning Al-Qur'an iki. Sing nglindungi kita iku Allah Subhanahu wa taala. Alladzi yakudat nazalakan nurukanake sinten alladzi alkitaba elang kitab yaiku Al-Qur'an, rupane Al-Qur'an. Wa huwa utawi Allah Subhanahu wa taala iku ya tawalla nulungi sinten Allah taala as-solihina ing wong-wong sing saleh. Dadi sampeyan tandane nek saleh ya kudu beribadah ning gone Allah, ndonga ning gone Allah, termasuk zikir-zikir sing diajarno Nabi dienggo. Nggih kaya sekae ya zikir keluar rumah, zikir ning gone suatu tempat, ning gone ibadah misale dienggo nek wis ngono ditulung karo Allah Subhanahu wa taala. Ora usah wedi mbek badanya ngono maksude. Nggih. Mergo dilindungi karo Allah Subhanahu wa taala. Wong-wong sing tunduk ning gone ibadahnya engko sekali dhek berbuat salah mbek badanya yang biasane ya kesambet dhewe kan ngono. Iku umume ngoten nggih badanya. Ya, umume ngoten nggih. Iki surat apa Al-A'raf ayat 191 sampai saterusé nggih. Wa qouli ta'ala ngendika sinten Allah taala waladina lan wong-wong akeh taduna kang nyembah sapa sira kabeh min duni saking saliyane Allah. Waladina wong akeh maksude ya termasuk Mbah Wali bereng. Mbah Danyang bereng. Wis kabeh kuwi isine sampean paham. Al-Fatir nggih. Waladina lan utawi wong-wong akeh yakni brolo-brolo akeh taduna kang nggih nyembah sapa sira kabeh ta'buduna tegese nyembah sapa sira kabeh min dunya saking saliyane Allah. Gori tegese saking saliyane Allah wahum utawi alladzina iku alasnamu pira-pira berhala. Wa ma yamlikuna lan ora miliki sapa alladzina taduna min dunillah yakni sing disembah mau min kitmirin saking sak klamutane wiji sawi wiji kurma lifafatin nawati tegese sak klasutane wiji sawi sai setipis kulit arine niku wiji kurma niku in tad'uhum lamun ndonga sapa sira kabeh layas mau doakum ora bakal ngrungu nggih sapa sesembahan mau doakum doane sira kabeh lha iki lho ketika kita berdoa Allah muni tidak akan mendengar mereka muni krungu ngono krungu. Nah, berarti dia termasuk menyelisihi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Walau sami'u lan lamun krungu, nek krungu misalnya wite ono jine kan mesti krungu. Walau sami'u nek pas ning kono tapi walau sami'u lan lamun krungu sapa berhala mau fardun umpamane umpama krungu, yakni memang ditunggu izin wite misalnya sampai ngomong ning kono krungu. Mastajabu lakum nggih mongko ora bakal nyembadani nggih sapa berhala mau sesembahan mau lakum marang sira kabeh. Wa yaumal qiyamati lan ing dalem dina kiamat yakfuruna bisyirkikum nggih. Ngufuri sapa berhala mau bisyirkikum kelawan kesirikane sira kabeh. Ya, dadi dia akan mengkufuri nggih. Bisyrokikum iyahum yakni kelawan kesirikane sira kabeh iyahum ing berhala mau ma'allahi sertane Allah. Jadi sampai nyembah Allah ben nyembah badanyang meng badanyang somben akan apa? Mengingkari nggih. Sebagaimana malaikat kemarin nggih. Malaikat kemarin wis bar nggih ayat malaikat mungkin enten ayat tentang
setan sing mengingkari nggih. Jadi kabeh sing disembah nanti akan mengingkari, termasuk Nabi Isa juga mengingkari nggih. Nabi Isa mengingkari, malaikat mengingkari, setan juga nanti mengingkari. Wala yunabbiuka mithlu khabir, dan tidaklah ya wala yunabbiuka lan ora apa iku njelasake ya wala yunabbiuka lan ora nggih, apa iku? Artinya apa yunabbiuka iku? Nerangno nyampekno nggih. Wala yunabbiuka ora nerangake nggih. Ka ing sira kabeh yakni apa? Nerangno tentang bi ahwalid daro ini, yakni tentang apa iku kenyataan donya mbek akhirat. Sapa mitlu khabiri nggih, apa iku zat kang apa iku waspada, yakni alimin zat kang ngaweru yakni Allah Subhanahu wa taala. Jadi dijelasno Allah bahwa setan niku mengingkari kita sing nyembah asline mulai ning donya wis mengingkari sampai sumben ning akhirat mengingkari. Nggih. Malaikat juga seperti itu, disembah iku asline juga mengingkari sampai sumben ning akhirat yo mengingkari nggih. Jadi iki tak wacana tafsire tentang setan sing mengingkari nggih. Jadi setan iki sok mben nggih. Ketika wis diputusno mlebu neraka. Jadi wong-wong sing nyembah setan ya wis mlebu neraka, iku setan khotbah. Ya muga-muga awak dhewe aja melok dikhotbahi niku. Nggih, nek kita melok dikhotbahi berarti ning neraka pisan. Nggih. Jadi sampeyan khotbah sampeyan. Heeh. Nggih to? Setan khotbah ning gone mimbare ning neraka. Ning neraka isih sempat khotbah den. Nggih. Dadi sampeyan aja melok sing dikhotbahi wae naudzubillah min syarri dzalik nggih. Nggih. Ya Allah taala alam iku Allah sing ngersakno ngono, maksude kanggo mengolok-olok sing nyembah karo setan ngoten. Jadi teng surat Ibrahim ayat pinten iki nggih? Tak golekane. Tulisane cilik golekane ayate angel. Sing nek menawa sampean goleki mungkin nggih. Surat Ibrahim angel ya golekane. Ayat 23. Nggih. Ayat 22 nggih. Iki golekane tulisane ayate ya cilik-cilik kang lho, sik. Golekane. Gak nemu kawitane. Nggih, mungkin padosi surat Ibrahim ayat 22 nggih. Engko ning gone sing Al-Qur'an terjemah iku sing sampean waca iku kok ben lancar nggih. Wa qala syaitanu nggih. Lan ngendika lan ngucap nggih. Sapa setan? Iblisu tegese iblis. Lamma qudiya nalekane den putusi apa alamru urusan. Wa udkhilalan mlebu. Sapa wa udkhilalan den lebokake nggih. Sapa ahlul jannati ahli swarga mlebu swarga. Al jannata ing swarga. Wa ahlun nari lan ahli neraka annara ing neraka. Wajda maulan ngumpul sapa ahli neraka. Oh, ahli neraka ngumpul. Alih ing atase iblis, yakni njaluk pertanggungjawabane setan sing dekne nyembah ning donya. Innallaha satemene Allah iku bae iblis. Innallaha satemene iku wa'ada, janjiake sinten Allah kumeng sira kabeh wa'dal haqqi ing janji sing bener. Bil ba'tsi kelawan hari kebangkitan wal jazaa'i lan piwales ganjaran. Fasaddaqakum mongko benerake sinten Allah kumeng sira kabeh. Allah menepati janjine. Wa wa'adtukum lan janji sapa ingsun kuming sira kabeh annau satemene hari kebangkitan iku ghairu kainin. Ora tetep ora ana. Fahtalaftukum mongko nulayani sapa ingsun kuming sira kabeh lho berlepas diri nggih. Nulayani apa iku mengingkari nggih. Wa makanalan
Ora ana li iku kedue ingsun alaikum ing atase kabeh min sultanin saking kekuatan. Kuwatin tegese kekuatan aku tertinan kekuasaan. Aku gak ndek kekuatan, gak ndek kekuasaan. Afharukum nggih. Kang meksa nggih. Sapa ingsun kum ing sira kabeh alam mutabaate ing atase anut ingsun lho. Setane ngene. Aku iku asline gak duwe kekuatan, gak duwe kekuasaan, meksa kowe kabeh anut aku. Gak duwe, mokor apa? Mokor tak bisi tok tak jak. Tak bisi tok tapi kowe anut karepmu dhewe. Heeh. Mokor dibisi tok. Nggih. Tapi kowe anut karepmu dhewe. Setan niku ngono, aku mokor bisi tok ngajak tok kok. Aku ya ora ndek kekuasaan mulane wong sing bertauhid iku setan memang gak bisa menguasai. Mulane kena apa setan bisiki iku ning jero ati, Pak. Jadi ketika ati iku dibisiki, nggih nek wonge iku eling Allah, dikirengoni Allah, iku sing bisiki malaikat. Nek wonge lali Allah, sing bisiki setan, ngono. Setan bisikan setan iso masuk ketika kita lupa Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita berbuat maksiat itu setan iso masuk. Tapi ketika kita ingat Allah, berzikir kepada Allah, setan gak bisa masuk. Jadi sampai nek pengen gak dibisi setan, gak pengen kena godane setan, sampai zikir terus, nglanggengno zikir setiap saat eling Allah Subhanahu wa taala koyo wong pilihan kemarin niku. Yakni sampean roh apa wae dihubungno ning gone Allah Subhanahu wa taala sehingga eling Allah terus. Nah nek ngono setan gak ono kesempatan godho. Juruse ngono. Ya aku ora ndek kemampuan apa-apa, aku mokor bisi tok jarene setan. Lakin tetapine illa anda'autukum nggih. Yani tetapine aku iku mokor ngundang sira kabeh fastajabtum. Mongko apa ngijabahi sapa sira kabeh limaring ingsun. Lah ket gelem teko kok tak mokor tak bisi tok. Fala talumuni. Dadi gak iso gerakno setan jene gak iso gerakno asline. Gak iso gerakno awak dhewe ngono gak iso gerakno ning ngono gak iso mokor dibisiki tok sing gerakno wis nafsune dhewe. Fala talumuni mongko aja nggih. Maido sapa sira kabeh ni ingsun walumulan madya sapa sira kabeh nggih. Anfusakum ing awak dhewe sira kabeh nggih. Ala ijabate ing atase apa? Nyembadani ingsun. Yo kowe paido nem awakmu dhewe aja maido aku saiki ngono. Wis padha lorone ning neraka nggih. Ma ana ora ana utawi ingsun iku bimusrihikum. Bisa nulungi ingsun kumeng sira kabeh. Aku gak iso nulungi kowe kabeh wis nglumpuh anggite ya njuk pertanggungjawaban kan. Bimugithikum tegese nulungi sira kabeh. Wa ma antum lara ana utawi sira kabeh iku bimusrihi nulungi sira kabeh ing ingsun. Inni sak temen ingsun kafartu iku kafir sapa ingsun bima kelan perkara asraktumuni nggih. Kang syirik sapa sira kabeh ing ingsun bi syirakim tegese kelawan kesirikane sira kabeh iya ing ingsun ma Allah sertane Allah Subhanahu wa taala mingkoblu saking sadurunge mlebu neraka fid dunya tegese ning donya iki asline ning donya iku wis ngingkari setan wis ngingkari sembahane iki inna dzalimna sate wong dolim al kafirna wong kafir iku lahum kedue wong dolim ada pun tuwa siksa alimun kang pedih mulimun tegese pedih. Nah saiki lagi wau dzkhilal ladina lan apa iku lan den lebokake sapa ladina wong akeh amun kang iman wa amilus sholihati jannatin tajrim min tahtiha haru khalidina fiha bi rabbihim tahiyatum fiha salam. Jadi sing wong-wong sing iman dilebokno swarga sing ngisore mengalir sungai-sungai nggih dan mereka dihormati dengan ucapan salam nggih. Salamun alaikum bima sobartum. Ya, ini selamat karena kesabaran kita. Ya ini ning donya kita harus sabar. Ya ini sabar apa? Nglakoni syariate Allah Subhanahu wa taala. Sabar kudune. Sabar sampai kapan? Sampai mati. Nek sampean ning tengah perjalanan wis gak sabar, oh wis aku wis ibadah ya ana uripku ya sik ngene kabeh jute ya lara kabeh. Wis gak sabar berarti. Sampean akhirnya engko to apa? Kufur nikmat. Nek wis kufur nikmat iso oleh ancaman neraka, tapi nek sampean sabar nggih wis tetep kudu sabar uripe lara lah karena golek sing halal misale nggih tetep kudu sabar ngoten nggih
Nggih gak oleh ngeluh. Tetep sabar nggih. Karena kehidupan nggih ngeten iki. Awak dhewe ngrasakno dhewe mulai cilik nganti anu. Mulai misale enek sing maune gak duwe harta, wis duwe harta lah ra iso ngrasakno susahe urip tetepan. Halangan itu mesti ono, ujian itu pasti ada nggih. Nggih, ujian itu pasti ada. Ojo mbok anggap urip iku nggon penak-penak nggih. Uripe nggon perjuangan nggih. Perjuangan menuju akhirat. Lah sampeyan penak tenan wis mlebu pelataran surga ngoten. Sabar pokoknya gitu. Salamun alaikum bima sobartum nggih. Dengan apa yang kalian dulu sabar di dunia oleh hasilnya surga nggih. Wa fi sahih lan tetep dalam hadis sahih an Anasin saking Anas iki. Radhiyallahu anhu qala. Ngendika sinten Anas suja nggih. Den lukai, suja iku artine luka sing ana ning gone kepala nggih. Luka sing ana ning kepala iku jenenge suja nggih. Suja den lukai sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam ya maudin ing dalem dinane perang Uhud. Lho Nabi Muhammad ning perang Uhud terluka. Lah saiki kok dipuja-puja disembah misalnya. Dijaluki. Lho zaman isih sugeng Nabi Muhammad budal perang kira-kira kalah gak ngerti. Mergo Nabi Muhammad termasuk tidak mengetahui yang gaib. Contohnya apa? Contohnya kalunge istri Rasulullah hilang wae gak ngerti. Ngantek turun ayat tentang tayamum niku. Heeh. Akhirnya kan sing hilang pertama kan Ibunda Aisyah kan digoleki dhewe. Digoleki dhewe akhirnya keri rombongan niku kan. Termasuk hadis tentang apa? Tentang orang munafik yang memfitnah istri Rasulullah niku. Terus akhirnya hilang yang kedua. Mboten purun goleki dhewe laporan Rasulullah nek kalunge ilang. Akhire pasukane dikerahno kon goleki kalung. Ngono kon goleki kalung lho. Dadi Rasulullah padahal Rasulullah lho, Rasulullah lho. Nek cara wali saiki ya mbuh piye carane, Dik. Langsung meditasi menawa. Langsung meditasi langsung sila ngono menawa. Nabi Muhammad iku kalunge Ibunda Aisyah hilang, terusan Ibunda Aisyah laporan Nabi Muhammad pasukan sing digawe kok goleki kalung digoleki gak temu. Lho tibake bareng ontone ngadeg kalunge didepoki unta. Heeh. Didepoki unta. Lho untane kok ya gak omong ning gone Rasulullah jarene wali saiki iso omong mbek unta bereng. Heeh. Padahal Rasulullah juga bisa ada mukjizat Rasulullah tentang apa bicara tentang dengan unta, tapi pada itu memang Rasulullah ngertine sing gaib ketika dikabari karo Allah Subhanahu wa taala. Ngono. Nek wong saiki kok ngenteni dikabari, dia langsung meditasi kok. Kan ngono. Karena ning kono. Ndak dapat wahyu nggih. Gak ngerti. Nggih to. Jadi ana wong sakti sing saiki merem sithik roh kono merem sithik roh kono iku ya sembuh apa iku. Wong kepolone wali sak donya Nabi Muhammad mboten ngoten kok. Mboten ngoten. Mulane masuke ning gone dukun ngoten ya. Nggih, dukun rewangan. Iku wae sik dibodoni karo setane jane. Jadi Rasulullah terluka lho. Rasulullah terluka ngene saiki apa-apa jarene njaluk perkara njaluk ndonga ning gone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sering dipethuki Rasulullah sering anu ngoten jarene. Jangan-jangan mokor ngaku-ngaku tok kan ngoten. Jadi suja nggih, suja napa mau terlukai, dilukai. Sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam ya mau ing dalem dinane perang Uhud. Wa qusiratan pecah apa robaiyatuhu nggih, gigi taringe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pecah. Kala ngendika sinten Rasulullah kaifa hale kaya apa yuflihu bejo. Kaifa hale kaya apa yuflihu iso bejo sapa kaum sajukang nggih. Melukai sapa kaum nabi yang nabine kaum ya Rasulullah ngene mosok iso bejo kaum sing nglukai nabine iku Rasulullah metu sifat basariyae Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakni apa pesimis nggih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih fanazalat mongko tumurun Rasulullah ngecap kira-kira wong sing melukai nabi iku gak ngarah bejo lho gak oleh sampean ngecap wong liya gak oleh Nabi Muhammad gak iso gak oleh karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih.
ngecap wong liya gak bejo gale padahal wis apa? Padahal wong pas ning medan perang di samping Rasulullah sampai gigi taringe, bahkan ning riwayat-riwayat Rasulullah sampai ngusapi getih. Heeh. Iku sampai seperti itu. Terus sahabat-sahabat Nabi sekitar 72 sahabat itu dicincang-cincang. Nggih. Dicincang nggih. Dimutilasi cara saiki. Lho sak kejame kaya ngono iku jenenge wong neraka tenan wong kuwi kan ngono mestine. Heeh, neraka tenan wong kuwi ora ngarah di sepuro Allah saking parahe nggih sampai jenenge napa iku mutilasi iki ya termasuk saking parahe. Sadis saking sadise ngantek Rasulullah ngene gak ngarah bejo nggih. Nggih. Kaum iku ora ngarah bejo. Fanazalat mongko tumurun laisa laka minal amri syai'un terus ya Allah. Laisa ora ana laka iku kedhe sira Muhammad minal amri saking urusan apa sing suwi-suwi iku gak urusan Muhammad wong iku bejo napa ora. Lho Nabi Muhammad e ngono e. Lha wong saiki apa? Apa-apa sithik jarene somben nek aku mlebu swarga, somben gandulan surbanku. Ngono. Piye kok genamen? Heeh, aja kuwatir pokoke sing gelem dadi muridku, somben aku mlebu swarga tak kongkon mlebu dhisik. Kan ngono. Kan wonten sing ngoten. Ya. Enten pokoke sing dadi muridku tak jamin mlebu swarga. Kan ono sing ngono. Nggih. Napa? Pripun? Berdoa itu ada memang kondisinya beda-beda. Ada doa itu yang mengangkat tangan dan ada yang tidak. Jadi doa yang ada kaitan dengan sesuatu, tempat misalnya atau waktu itu tidak mengangkat tangan. Misalnya contoh doa mau ke kamar mandi, doa keluar kamar mandi, doa masuk masjid, doa keluar masjid itu tidak pakai mengangkat tangan. Doa setelah adzan tidak ada pakai angkat tangan. Tapi itu tempatnya beda-beda, bukan masalah dikabulkan atau tidak. Nah, kemarin ada jawabannya cepat yang tidak mengangkat tangan dikabulkan dalam waktu jawabannya ada hadisnya. Dasarnya sudah mana? Lah iya. Saya kan dulu nggak pernah menggunakan karena kita proaktif ngaji akhirnya kan kita kalau ada hadisnya ya kita jalankan dengan hadis sahih. Enggak ngerti hadisnya niku sing kula ngerti nek jenenge doa itu ada yang memang di momen-momen tertentu itu enggak pakai ngangkat tangan, ada yang pakai ngangkat tangan gitu saja. Kalau nanti pernah mencontohnya kan pada saat sholat istiqomah itu ngangkat tangan. Nggih. Saya enggak pernah ngangkat tangan kalau berdoa. Contohnya ada doa. Ini jawabannya Ustaz yang enggak saya sebut kok. Nggih. Ada hadisnya memang yang cepat dikabulkan yang bertanya yang cepat dikabulkan yang tidak mengangkat tangan. Yang cepat dikabulkan pastinya yang ikhlas nek cara kula. Makanya kan ada dua pilihan. Kita akan memilih yang artinya mudah kita dikabulkan dan itu Allah. Nggih. Nggih wallahu taala alam nggih niku nek masalah niku mboten ngertos, sing jelas niku nek kula sing kula ngertos nggih, kula pahami niku doa iku masing-masing itu beda nggih. Dan justru di hadis arba'in itu nggih di hadis arba'in itu doa itu memang pakai ngangkat tangan dan di hadis yang lainnya itu bahkan apa itu Allah mengabulkan nggih doa seseorang sebelum dia menurunkan tangannya. Jadi Allah malu untuk tidak mengabulkan. Justru dengan riwayat-riwayat hadis itu kemungkinan besar justru malah untuk doa umum nggih. Untuk doa umum bukan doa yang di tempat-tempat nggih. Di tempat enggak boleh. Misalkan sampean masuk kamar mandi, Allahumma inni a'udzu mboten saged niku mboten pareng. Nggih. Doa sing umum, misalnya sampean berdoa minta surga, sampean berdoa minta rezeki lancar. Ngene. Nggih. Maka nek cara kula malah lebih dekat sing mengangkat tangan itu lebih dikabulkan untuk doa-doa umum nggih. Untuk doa-doa umum. Nek doa sing khusus memang tidak ada syariat ngangkat tangan. Nggih, doa sing khusus mau seperti masuk masjid, itu kan ada doane, itu tidak mengangkat tangan memang.
Nggih. Nggih nanti jenengan kalau memang itu jawaban itu ada hadisnya, jangan coba hadisnya niku jangan cari atau tanyakan orangnya ada hadisnya ndak, baru nanti kalau ada hadisnya kita cari. Nggih. Bon. Mboten saged niku doa banyak sekali ning gone hadis itu dengan mengangkat tangan itu banyak nggih. Riwayat doa untuk mengangkat tangan itu. Doa yang sifatnya umum mengangkat tangan. Nggih. Tergantung tempatnya. Nek jenengan berdoa sifatnya umum pakai ngangkat tangan, tapi nek berdoa sing sifatnya khusus nggih ada nasnya di tempat-tempat tertentu, tak contohnya seperti masuk masjid, masuk WC, keluar WC, itu tidak ngangkat tangan. Tapi nek umum sampean minta sesuatu ngangkat tangan. Doa yang sifatnya seperti zikir. Nggih, zikir pagi sore itu juga tidak ngangkat tangan. Nggih. Ngoten nggih. Mungkin niku salah paham niku mungkin. Nanti kita cari ya. Insyaallah nggih. Mungkin salah paham nggih. Yang Ustaz sampaikan dalil doa itu mengangkat tangan. Allah seorang itu menurunkan tangannya. Allah malu kalau Tuhan dikabulkan itu kan sokeh kedudukannya. Nggih. Ya itu salah satunya untuk argumentasi kita. Nggih. Doa itu mengangkat tangan. Nggih. Nanti insya Allah kita cari kembali lah. Kalau memang ada masalah seperti itu, kula baru dengar ini kok masalahnya. Nggih. Nggih. Kula selama ngaos dereng angsal ilmu niku nggih. Dereng angsal ilmu niku nggih. Wa fi lan niku tetep ing dalam riwayat liyane An Ibnu Umar radhiyallahu anhu saking Umar radhiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Idza rafa'a nalikane ngangkat sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing sirahe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minar ruku saking ruku fi raqaatil akhirati saking rakaat akhir fil minal fajri saking salat fajar, yakni kunut ning ngene salat fajar, salat subuh. Yakni kunut nazilah niki nggih. Allahumma al-an fulanan wa fulanan, Allahumma ya Allah al-an mugi nglaknat panjenengan fulanan ing fulan wa fulanan ing fulan bada mayaqulu sami Allahu liman hamidah. Rasulullah ngelaknat nggih. Yakni ngelaknat ini fulan bin fulan nggih. Rabbana sami Allahu liman hamidah Rabbana walakal hamd fa anzalallahu laisa laka minal amri syai'un nggih. Tidak ada bagi Muhammad nggih minal amri dari urusan sayun sedikit pun. Gak ono urusane nggih, nglaknat itu gak ono urusane. Kita enggak boleh melaknat orang lain nggih. Wa fi riwayatin dalam riwayat malah ya donga sinten Rasulullah ala Sufyan bin Umayyah. Ning gone Sufyan bin Umayyah wa Suhail bin Amr. Suhail bin Amr nggih. Wa fi riwayatin dalam riwayat liyane nggih, ya donga sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala Sufyan bin Umayyah ing atase Sufyan bin Umayyah wa Suhail bin Amr wal Harits bin Hisham fanazalat mongko tumurun laisa laka minal amri syai'un. Ning riwayatane sing didongakno iku sapa? Sufyan bin Umayyah, Suhail bin Amr, Harits bin Hisham. Dan akhirnya apa ini menjadi sahabat Nabi Muhammad SAW masuk Islam. Akhirnya mereka masuk Islam gitu. Lho, didongakno laknat karo Rasulullah akhirnya malah masuk Islam. Lho kaya ngono. Mulane rata-rata kaya sing genane Pak nggih, sing termasuk melaknat apa iku mengecap orang lain masuk dua sahabat sing ngecap nggih. Ngecap yang lainnya tidak akan diampuni oleh Allah, malah diampuni karo Allah Subhanahu wa taala. Mulane sampean aja ngantek nggih. Muga nek sampean nek ngecap wong liya bisa jadi sing dicap malah disepuro Allah, sampean sing gak disepuro sampean malah. Terbalik. Terbalik. Memfonis itu hati-hati nggih. Hati-hati nggih. Iki akhirnya apa? Akhirnya Sufyan bin Umayyah mbek Suhail bin Amr mbek Harits bin Hisham masuk Islam akhirnya nggih. Lho ngantek seperti itu nggih. Jadi iku padahal Rasulullah SAW sing laknat.
Rasulullah SAW sing ndongakno apa? Ndongakno gak bejo, malah bejo. Pas sing ndongakno Rasulullah SAW. Meneh nek kiai saiki ngene sing maksudno wis ora usah kuwatir. Utawa ustaz saiki utawa wong saiki wis ora usah kuwatir. Sing penting sampean niku bener, nggih sampean niku apa iku tenanan insyaallah ora piye-piye wong iku wae karuan sing mateni ning perang Uhud wae akhirnya tetap masuk Islam. Hindun sing mangan sing model-model Hamzah nggih. Ini kemawon akhirnya masuk Islam. Lho gak sampai sakmono. Jadi ini termasuk pelajaran bagi kita nggih agar kita itu tidak meremehkan orang lain. Nggih wallahu taala alam ya semoga kalau ini apa ada hubungannya dengan kunut Ustaz? Nggih. Pernah Nabi mendoakan yang kurang baik. Nggih. Nggih. Itu bukan hak Anda tapi haknya Allah. Nggih. Maksud salah satunya tapi itu. Nggih, iki kunut nazilah niku. Nggih, kunut nazilah iki kunut untuk mendoakan nggih. Untuk mendoakan nggih. Nggih, iki termasuk kunut-kunut ning gone salat fajar nggih, yakni mendoakan niku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi ditegur karo Allah Subhanahu wa taala. Nggih wallahu taala alam subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.